Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fakiduni jami'an summa la yungzirun summa la tungzirun. Inni tawakkaltu 'ala Allahi rabbi wa rabbikum. Ma min dabbatin illa huwa wahidum binasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Fakidu 55-56. Fakidu mongko padha ngreka sapa sira kabeh ni ing ingsun jami'an hiya sekabehane. Ayat tegese fa'malu padha nglakonana sapa sira kabeh. Fa'malu fi halaki ing dalem hancur ingsun. Antum hiya sira kabeh wa alihatikum lan Gusti Allah ira kabeh. Jamingan hiya sak kabehane. Sumala tungzirun sumala tungziru tumuli ora padha ngenteni sapa sira kabeh ni ing ingsun. Ayat tegese la tujilu ora padha nyepetke sapa sira kabeh ni ing ingsun. Ini setuhune utawi ingsun iku tawakal sapa ingsun sumarah sapa ingsun ngalallahi ing ngatasé Gusti Allah. Rabbihiya pangeran ingsun wa rabbikum lan pangeranira kabeh. Ayat tegese ini setuhune utawi ingsun iku fawattu masrahke sapa ingsun. Tafwid jenenge tafwid. Masrahke amri ing perkara ingsun ilallahi maring Gusti Allah. Maliki hiya zat sing nguasai ingsun wa malikikum lan zat sing nguasai sira kabeh. Maminda batin ora ana iku setengah saking siji kewan gegremet ilahua
kejaba dheweke Allah iku akhidun zat sing ngalap binasiyatiha kelawan nasiyae kewan gegermet ae tegese mamin hayawanin ora ana iku setengah saking kewan siji illa wahwa kejaba khalik utawi Gusti Allah utawa illa wahwa kejaba khalik utawi uripe kewan lumakune kewan iku tahta qahrihi ana ing dalem ngisor murba wasesane Gusti Allah wa qudratihi lan qadare takdire Gusti Allah wa huwa utawi Gusti Allah iku mungkadun zat sing nuntun liqadaihi kedue pestene kewan gegermet wa qadarihi lan takdire kewan gegermet inarobi sak temene utawi pangeran ingsun atau inarobi tadi inarobi tuhune utawi pangeran ingsun iku ngalasi rotin ing atase dalan mustaqimin kang jejeg ben iki pokoke tak waca terus rasah terang ya ae tegese innahu ta'ala sak temene utawi Gusti Allah Ta'ala wa ing kana lan senajan ana sapa Allah ana iku qadiran zat sing maha kuwasa ngalangi badihi ing atase kawulane Gusti Allah lakinnahu angin tetapine utawi Gusti Allah iku layu zlimu ora nganiaya sapa Gusti Allah hum ing kawula wala yaf'alu lan ora gawe sapa Allah bihim kelawan kawula ilama kejaba barang huwa kang utawi kawula iku huwa kang utawi Gusti Allah iku al-haqqu wal ngadlu lan adil wa sawabu lan bener ditantang karo Nabi Hud ditantang karo Nabi Hud saiki kowe do ngreka wis do ngreka nganggo berbagai macam rencana-rencana nganggo berbagai macam tingkah nggo menghancurkan ingsun utawa nggo ngalahake ingsun nek cara wong perang niku nggo menghancurkan ingsun dinggo ngalahake ingsun fakiduni jamingan tegese fakmalu fi halaki wis kabeh sing ora seneng karo aku kuwi wis kono ya kowe ya kuwi Gusti Allahmu kuwi sing le gawe irung gegeden kuwi lah irung gajah wis gegeden gedawan tak nyerak apa piye gek men ditelale hancurno aku wis nganggo pengreka daya nganggo semacam rencana-rencana sing mbuh apik mbuh elek nggo menghancurkan ingsun nggo ngalahke ingsun wis kowe kabeh terus mingkarek ayo enten-tenan mingkarek ayo enten-tenan enten-ten iki nggo gawe mendut enten kae jenenge enten-ten wis karek enten-tenan ayo rekamu karepmu ora iso tok jokno ora iso tok cepetnya terus karepmu ora iso kewujud kecuali nek kuwi wis dadi kersane Gusti Allah ora ana wong kabeh niku asline jan nek cara
sanepa urip ning alam donya wing wayang-yang iso obah iso meneng iki tok dobahke karo dalange. Jan ming kaya wayang-yang. Kapan metu, kapan ambles, kapan kudu ngene, kapan kudu ngono. Niku wutuh sing ngersake Gusti Allah. Nek Allah ora ngersake iki ya ora kok. Menungso iki mentoke ming karep karo rencana. Nggih rencanane karo dikarep ngene iki. Mbuh karepe apik, mbuh karepe elek, itu pun tetep mengkur sebatas karep. Sebatas ingin, sebatas rencana. Tapi wujud lan orane iki tetep di bawah izine Gusti Allah utawa di bawah qahrine Allah. Cara bahasane dalang karo toprak murba wasesane Gusti Allah. Nek wis dimurba wasesa dadi ning nek Allah ora ngersake ora dadi. Ora mlaku karo ora kedaden. Dirasah dadak kokean ngen-ngen sing adoh-adoh tantang wae ayo kok. Sing pasti Nabi Hud ngendika aku tawakal sumarah marang Gusti Allah. Sing kowe ngakoni ora ngakoni, Allah ki pangeranku tur ya pangeranmu kabeh. Pasrah tak pasrahke kabeh perkaraku ning gone Gusti Allah. Sing nguasai aku, nguasai kowe, nguasai langit, nguasai bumi, nguasai mlakune kahanan donya, kahanan alam semesta ora ming donya. Iki mlakune srengenge, mlakune planet, mlakune wah sejauh jenengan pokok sing jenengan ngerteni apa wae niku nek Gusti Allah sing ngersake. Nek terlampau adoh le mbayange sing cerak-cerak wae. Kaya jenengan iki saiki arep ngombe apa ora ngombe ya Gusti Allah sing ngersake. Apa ngadep kae nek dikersake ra ngombe ya nyatane ra ngombe. Kuwi arep ngadep. Kok ndilalae dikersakake disampluk. Wah Gusti Allah. Ben. Tak emposan iki le mahami. Ning nek tak terangke engko sing nyampluk dalil. Iso dalil. Iki kersane Gusti Allah. Ngono. Nah, kersane Allah ya ora paten ngono kuwi ya terus paten kaya wayang tenan. Ya tetep ana ikhtiar apa sing kita adepi. Karena memang wong urip niku karo Allah didhawuhi kon temandang. Fa'malu wattaqu wae dawuh-dawuh ke to ngamalo takwa. Fa'malu wattaqu wa'budu niki dawuh-dawuh. Makane Gusti Allah nggawe wayang sing jenenge menungsa iki ora kaya wayang ning kesempurnaan makhluk. Blegere sempurna disempurnake meneh nganggo ati karo nganggo akal. Pikirane niku karo atine wis sempurnane wayange Gusti Allah. Mula nalika didhawuhi fa'malu wa taqu wa budu ngamalo takwa ngibadah niki mungkin Allah wis nganteni sarana prasarana nganteni alat-alate nggo temandang kuwi wujude awak ati akal. Wong ki ndek awak, ya ndek ati, ya ndek akal. Awak dienggo temandang, ati dienggo semende men ikhlas, akal dienggo netepi syarat rukun, nggo nandangi apa sing dadi dawuh niku. Dadi awake nggo nandangi, atine nggo nyewijekke tujuan jenenge atine nggo nyewijekke tujuan. Le temandang ki men iso tertuntun nyawiji nang gone Gusti Allah, akale dienggo ngelmoni sing ditandangi kuwi. Wong nek ra dingelmoni ora dadi piye? Nyatane sapi wedhus kae ra dingelmoni ora piye-piye sih. Wes sapi wedhus ki ora tau duwe ngelmu wong pancen ora dikai akal pikiran kok kae. Anane ya wis mangan, terus kok turu, bahkan milah-milahke mangan wis mentoke karo nggo irung.
Mentoke nggo ira, mula ora tau pilek repot kan kok nek pilek. Lah le bedake piye? Corona kae aman. Nek menungso kudu nganggo akal pikiran kuwi. Ben supaya iso netepi sesuai karo syariate utawa nek siji ngamal ya sesuai karo syarat-syarat lan karo rukun-rukune. Terus engko iso ngembang kowe berbagai macam amale nggo awak kuwi sing jenenge ngibadah fa'budu. Padha ngibadah lha terus dikembangke ngibadahe kuwi nganggo akale, awake dijak temandang. Pikirane dienggo mikir mau iya aku ki isih bodho ning nggon babagan ngelmu agama. Aku kudu sinau, termotivasi akal pikiran pengen sinau ngejak awak jedhet. Yo mangkat awake gendiyek. Tangen nek sing lemu gendiyek. Nek sing lemu sing cilik ya leng. Kitik. Sing cilik. Risik iki nek sehat karo nom. Kuwi risik. Cilika nek tuwa mung tik. Akhirnya terus dijak ngaji sing menginspirasi akal pikirane, mempengaruhi awak pengen temandang nalika ngaji setrum kene ati semenep bismillah krana Allah, atine niate krana Allah. Iki sing niat pas ana sing atine ora krana Allah ning krana randha. Iya ana. Bape nek krana pacitan ora ana, ora mungkin. Wis terdidik dadi wis ora mungkin krana pacitan. Ana sing krana itik menyang nglungani gawean. Ya sawono nek sing kakung ana tik menyang karena memang bengep gempung ngrungokke gemromange ngomah. Lah mbok wis tinggal ngaji gempung aku ngrasake. Ngono ki ya ana ning udu kene nek kuwi kok ya. Udu kene nek kene do ora tau diunani wong pancen kulino gila karo wedokane. Maman isa. No gila kaya. Iki ngibadah sing modele ngeten niku akhire kecekel satu tingkah ngibadah fardu jenenge ngaji. Tekan omah terus sarapan, bar sarapan terus langsung tatrap, nyandang, mangkat nyambut gawe. Sing nyetrum juga akale. Kelingan nek nyambut gawe iki wajib. Ping pindhone dimotivasi, ngomah butuhe akeh. Ping telune kelingan nek pancen wong lanang iki kudu mulyakne, kudu nyejahterake wong omah ya bojo sak anak-anake. Mempeng semangat nyambut gawe. Genjuat montore. Leng. Semangat ya ana sing ngantor, ya ana sing bangunan, ya ana sing buruh, ya ana pepak bakul. Nyambut gawe bengkel. Iki nyambut gawe kok ya nek niki. Nyambut gawe nek manteng iki tak rambut gawe. Niki nyambut gawe. Wong iki bismillah netepi ngibadah takwa dadi terus karena memang modale telu niku angger modal telu niku le mapake pas wae iso ngibadah utuh. Awake nggo nandangi, akal pikirane dienggo ngelmoni,
atine dienggo nyewijeke tujuan. Sing angel atine arep nyewijeke tujuan iki angel. Kerep-kerepe mangro. Ya ngene karo ngene, ya ngene karo ngene. Lah kuwi sing marai rada angel kuwi. Angel ki maknane untuk ngikhlaske sakabehane ngamal ben ikhlas krana nindakake dawuh Gusti Allah niku sing angel iki. Kamangka engko nang nggone Allah regane niku. Regane nang nggone ikhlas niku, mbok mempenge kaya ngapa kok ora patek ikhlas, rada ndrawasi. Apa meneh wujude murni pengibadan kok ra ikhlas. Wah, bahaya iki. Murni pengibadan iki misalkan ya kaya dene mujahadah atau salat atau wirid atau sholawat kok kronane ora nyuwiji nang nggone Allah. Pamoko blegere cetha. Sampule genah. Ning kok ora krana Allah, krana kadunyan. Dunyane juga ira Allah terus nek mati mengko langsung neraka. Nek sing bleger-bleger ngono kuwi hati-hati banget e. Nyewijeke ati ngati-ati banget. Dan ini nek diterangke nang umum do ora nrimo karena ora kulino ngaji. Ora do nrimo kaya nek sing umum ngene iki ngawur wong kuwi cetha barange apik. Selalu barange apik. Bukan barangnya sing ning oknumnya ya iki. Pelakune. Aku nang nggon Tambihul Ghafilin iki jan toklek banget donyane karena mblegere-mbleger akhirat ning kok njaluke donya ya donyane dikekke ning kepitung ora ikhlas akhirate. Nek ra iso taati tenan saiki iki kuwi jegagah iki ming tur dunya. Neh ra antarane PWI karo Baklawi geger iku. PWI karo Baklawi geger itu arep nglempengke sakabehane perkarane sing selama ini ada indikasi penipuan karo penjajahan ora kok krana Gusti Allah ning krana kekuasaan dunia niku. Nek sing rada amba nek dhewe wong tuwek-tuwek ya rasa ngrembug kuwi. Ora kenal PWI iki apa, Baklawi iki apa. Nek kaya jenengan yo ngertine ming bakwan, Baklawi. Karo bakwan kawi, Baklawi apa bakwan kawi? Ngono. Mula ya ora tak gawa keterangan-keterangan kono ora tak gawa ning mriki lha wong ora gathuk kok ya jenengan iki pokoke anggere muni Allah dawuh wataku, Allah dawuh wa'budu, Allah dawuh fa'malu ngamal takwa. Angger takwa lak penak. Dilengkapi karo kalimat berita nek niku ora fi'il amar, kata perintah. Kowe ngibadah, kowe takwa. Atau kowe ngamal. Dilengkapi karo kalimat berita. Nek berita Quran ya innalladzina amanu wa ngamilus sholihat. Pemberitaane sak temene wong-wong sing do iman karo wong sing do ngamal saleh. Mongko wong sing kaya ngeten iki sesuk bakal ngono kae. Wong sing do seneng iman karo ngrembakake iman dilengkapi ngamal-ngamal sing saleh, engko nek wis pindah saka donya, wong opahe pindah saka donya dirungokke engko nek wis pindah saka donya nek urung aja ngarep-arep. Wong urung pindah kok. Engko nek wis pindah saka donya wong sing kaya keten niku bakal diwarisi utawa bakal dijatah swarga karo Gusti Allah. Kanat lahum jannatul firdaus, malah swarga firdaus. Iki kalimat beritane ngono kuwi lah wong sing krungu rak kok pengin jago sesuk nek wis ning akhirat oleh swarga firdaus iki pengin. Ning kok ngarepe sing diumumke kae amanu wa ngamilus sholihah. Wong sing iman karo ngamal saleh.
Mbok aku tak menjadikan diriku dadi wong sing iman karo tak seneng ngamal soleh. Lah iki kepancing karo kalimat berita. Sip banget itu. Man yatakillah haya jengalahu mahroja. Ana kalimat berita meneh. Sing sapa wonge takwa marang Allah, mongko Allah bakal ngekei solusi saka berbagai macam probleme juga ngrezekeni saka arah sing dheweke ora nyono-nyono. Iki kalimat berita meneh. Wah, takwa iki engko nek duwe masalah mesti bakal dikei solusi karo Gusti Allah. Ana sing dadi masalah-masalah lemuni obat abut, lemuni ra kuat tenan aku. Malah ana sing kandha wah nek ngene iki trima mati. Mati ya deplok ndasmu tenan tenan. Kok mung trima mati. Kaya gamping kan. Trima mati, nglalu nyemplung sumur, mbasane kono peteng tulung. Jebul jero sumur peteng dedet tulung. Wong arep nglalu kok tulung. Menek ning tingkat arep anjlok, kok dhuwur banget singunen. Ora sida. Wong reka-reka. Problem itu wis diukur karo Allah Ta'ala wis diukur. Iki kayak problem tone karena kuat mampu nyangga iki mampu nyangga. Ambok jenengan muni wah iki jan ra kuat tenan aku trima mati. Masalahe rong ana ikhtiar maksimal pisan. Ping pindhone mbok menawa jenengan iki le nyikapi ora nganggo laku takwa. Lakune iki mengko ora laku takwa dadi maming saya undet-undetan. Salah siji contoh niki sing paling gampang. Penak banget le memahami niku. Jenengan iki duwe utang rada akeh. Problem duwe utang rada akeh. Kamangka wajib nyaur sing jenenge utang wajib nyaur. Lah gandeng rada akeh jenengan terus nganggo akale ngambah dalan sing niku ora takwa. Salah sijine dadak melu amaliyah penggandaan uang. Melu laku-laku sing sipate nggo penggandaan uang, engko ben aku ki ora patek sayah kesel nek wis uangku sing tak pasokke kono iso berlipat ganda tak nggone nyaur utang. Iki lakune wis ora takwa kok ora ana. Endi ana dhuwit kok digandakan ming cukup wadahi bagor dibuka dadi sak bagor. Jenengan nggo sarung mriki dibundeli, bundele dibuka ngising dhuwit. Endi ana? Ming dapusi, wah aku tau roh ana tenan lah kae iki ming godhong diwadahi terus mripate jenengan dikaburkan seolah-olah ku weruh dhuwit akeh kaya nek jenengan dong iki go mulih bukaan. Malek godhong tepen arangan udah pusi. Kamangka nalika ndono mesti nganggo bahasa penggandaan uang karena kowe pengen duwe lipat gandane duit pira nek pengen lipat ganda semene kowe pasok semene pasok semene lho dadi sing dipasok nek pengen akeh ya akeh. Akhirnya kelangan akeh banget. Wis utange ra kesaur iki duwite entek nggo melu ngono kuwi. Kurang mantep golek utangan. Utange dobel. Kurang mantep dol-dolan. Wah, ngomah hujan resik tak omongi. Ora kok resik disaponi. Entek-entekan tenan kok ngono lah. Wong lakumu ora takwa kok ya wis salah total. Niku jenenge ora laku takwa. Ambiar saya undet-undetan akhirnya malah saya akeh utange, saya mumet pikirane ngawur pokale terus. Ngawur pokale kok. Ngeri nek iki. Apa-apa entek lho niku. Kamangka Allah wis ngendika, takwa engko ana solusi. Lah nek urusan utang iki le takwa piye? Lah ya laku umum sing marai dadi ibadah tur lunas.
Laku umum sing maringi ibadah terunas ki piye? Nyambut gawe mempeng terus engko gemi. Gemi dicalangi pokoke konsekuen. Tak nggo nyaur utang iki pokoke aku gemi nyambut gawe. Bahkan nyuwun ngapunten rodok banget gemine mangan wis saiki pokoke mung tela godhog terus. Kuwi apik banget kuwi. Wes wanger Setu sore kuwi iki tuku tela ning Parangkajen 4 kilo. Engko nggo seminggu. Nggo seminggu kok wes. Bayare celengi engko mung dipotong nggo tuku tela 4 kilo celengi. Nang watu muanter pokoke bismillah ya Allah kula duwe utang arep tak nggo nyaur utang. Iki wis dibiji bener. Karo Gusti Allah takwa. Bismillah Gusti Allah iki niate. Wah engko mesti lunas kok ya nek ngono kuwi. Sisi lain le temandang but gawe ibadah wajib, le temandang esuk menyang sore mulih niku ngibadah wajib oleh nugrahane Allah. Iki oleh nugrahane Allah dilalae oleh keringanan, oleh gampang lunas. Mbuh piye carane. Sing nagih marahe langsung enten dereng, enten wong kula celek iki pendak dina ya. Pokoke enten. Ning nggih urung genep, ning pun enten nggo niki terus mlebu wiling kedang putih karo dibukake tutup sego, telo tetep. Tetep telo. Wah lah kok telane putih-putih, nggih nggo sarapan glidhik. Lah apa ya nek glidhik iki ming sarapan telo wae lah nggo nyaur utang pokoke sakniki niku ngirit. Telo digodhog, goreng ndak dadak nggo lenga. Mun ndak dadak tuku lenga nek banyu rak mung karek nyiduk. Gek telo iki rasa bawang uyah wae waton onceki godhog enak. Mengkur seko atos ngempukke to kuwi sakjane. Nek ra digodhog kan watos. Empuk wae kum banyu geneni rampung. Ning ndak ra lunas-lunas kula pokoke sementara saurunge lunas wis mangane telo. Gene nggih isih kuat. Kalih niki kula titip wong lembut gawe mlumpuk niki. Engko niki kula titip ngono kuwi. Lah kok suwe-suwe sing nagih iki mikir mesakake ya. Sing nagih iki mikir mesakake. Tekan omah iki gelar-gelung ya Allah. Wong kok le rasa tanggung jawabnya besar. Ya nek ngono kae terus engko urung lunas ketoke magering kae wong iki. Wah mesakake ya. Wis tak WA-ne anu mawon wis. Pun pokoke lunas kalih kula celengane nggo ngamal ngibadah kula sing isih ning gone jenengan iki tak ikhlaske tak lunaske. Wah wis pamangka le maca WA-an iki pas rolasane gaweane kuwi iki. Wah langsung gledak nyemplung ing campuran labur kok kuwi. Lunas saking senenge wah lunas. Takwa, ini namanya takwa. Jadi ya janganlahu makhraja. Allah ini ngekei dalan keluar. Aman ganjaran tok ketawal wingi wis ganjaran tok. Baiki solusine genah lah jenengan dadak reka-reka. Penggandaan uang ngendi ana ngono iki. Serasah reka-reka ora apa-apa aneh-aneh. Melu syarat iki engko mare mak jenggunu 3 miliar. Ndasmu kuwi 3 miliar ngawur. Miliar lupa banget miliar. Sore-sore mbok wis glidhik temen sing paling sip iki pokoke kantine gemi. Iki wis tak aluske asline cethil nek asline iki. Sampai gemi. Insyaallah beres wis ngamal iki. Niki sik terus ke sesuk muga-muga do dirindani Allah, do diberkahi Gusti Allah, do dirahmati Gusti Allah, dadi kawula sing ditresnani Allah donya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.